Monggo Mas Kaselan. Kula aturi majeng mriki. Amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku saiki ado dunungmu mong kacuku ning tondo katresnanku kacuku ning dadi bebeling nalika biyen kowe isih nyanding rono mrene isih tak gowo bisa pisan nadyan mung sedelo hake-hake ndang bali wong ayu salah kangen ketemu sliramu kacuku ning dajan nunggu bali wong ayu kumpul karo aku lagi matur suwun nggih segerawo Kang Masur nggih monggo busiran gambyong kali kula yuk kopake yuk regene sasana hajatipun Kang Mas yuk monggo ingkang tiatu sampur Kata sampur monggo ikan sekar saking Balengan monggo Mas Kadir paling marang janjimu wong ayu nyedrani rusae awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku saiki ado dunungmu mong kacuku ning tondo katresnanku kacuku ning dadi bebeling nalika biyen kowe isih nyanding rono mrene isih tak gowo ra bisa nadyan mung sedelo hake-hake ndang bali wong ayu salah kangen ketemu sliramu
Karwarni bersama audio sound system Pram apa Mekar Abadi. Asik sak jose Mas. Janjimu wong ayu nyedrani saiki jur lali rusake awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane lara dadaku wong ayu kowe lunga ora pamit aku saiki ada dunungmu mong kacuku ning tondo katresnanku kacuku ning dadi bebeling nalika biyen kowe isih nyandeng nombrene isih tak gowo rapi bisa najan mung sedilo age-age ndang balio wong ayu selak kangen ketemu sliramu kacuku ning tajan nunggu balio wong ayu kumpul karo aku monggo Kang Mas Kadir tuku demok apa entuk dek tak tilik iki sik ora betah aku selak melek entuk wae Mas sampean tilik sakakule aku siap mateni jeruk mudek legi Mas tak onceki ning semu abang waton sampean gelem gelem pacar jerukmu tak sawang pancen gedhe akule tansaya gugah hati jerukku Mas pancane ya gedhe ngono jenenge jeruk
Piye ngalah diselendangi dulur lanang ki engko piye? Gendeng kaya eneng-eneng. Beh, malah sing ngene iki jeruk ning jero bareng diwaca, bae ternyata ya bakul jeruk.